عليكم ورحمة الله وبركاته. Cintane datang Kanjeng Nabi. Mengko tani kubure kula njur pripun ben sing nemen. Halo. Ora kok ming nemen lho. Nemen. Cara wong dinek niku. Halo. Halo. Tani kubure disambut Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tani saka kubur, ayo Kang. Ayo Kang, tani Kang. Mate. Syariat kanti elisane alus ngendikane kapindo mulia akan ing wong tuane. Muga-muga
niku anak jenengan kula kabeh alus ngendikane mulyake wong tuane. Amin ya rabbal amin. Laku syariate tata tarikae resik atine selamat dunia nih, selamat akhirat nih, sukih dunia nih, sukih akhirat nih, mulia dunia nih, mulia akhirat nih. Amin ya rabbal alamin. Salat itu bapak, badan itu mukmin, anak